Para rawuh ingkang kinurmatan, kula nyuwun pirsa lan sumerpana. Ing wiwitaning pembuka iki kula ngaturake sembah sujud marang Gusti kang murbeng dumadi, kang asta jagat, ngreksa langit bumi lan isine. Sembah pangebekti kula aturake dumateng para leluhur Jawi, para pandhe sepuh sing ngangsu kawruh geni ing pawon keris, para wali lan para pinisepuh kang wis lumampah ing ngalane kebeneran. Mugi padhang saking swarga nyawiji ing tembung tunggal, maringi pepadhang ing pangrungu lan pangraos ingkang badhe kawedhar. Kula mung minangka sarana nyelaki dawuhing rasa. Mugi saben ukara sing metu ora mung swara, ananging dadi swaraning batin, ora mung babaran, ananging nggugah rasa lan ngajari unggah ungguhing urip. Saiki kula nyebat, kula nyandra, kula mbabar sawijining pusaka. Keris pusaka kalika benda, pamore dwi warna, puser bumi dalah ngulit semangka, lan tangguhe Mataram sepuh. Dapure kalika benda kaya bayu mili ing kali cilik alon lumpampah tanpa rame, ananging mesti tekan samudra. Minangka pralambang urip iku kudu ngelir, nggugah tepa slira, ora serakah, ora bringas, nanging ngimu kegiatan kaya wit benda kang oyote mateng ing lemah. Dapur iki ngajari sing ngasta supaya bisa ngendhaleni hawa nafsu, jembar ati lan dados wujuding teteguhan kang landhep nanging ora kasar. Pamore dwi warna, loro-loroning jagat sing nyawiji. Puser bumi ana ing tengahing keris minangka pralambang pusat kekuatan. Papan tedhake rasa tenang, papan tumancepe pikiran, papan kang maringi wibawa tanpa tembung kasar. Wong sing ngasta bakal katut pepadhange, omah tentrem, pikir mantep, tindak tanduk ora mumbul kaya geni, ananging ajeg kaya gunung ing wayah mendung. Dene ngulit semangka, pamor iku nglambangake kaya garis-garis alami, dadi pralambang kemulyan lan kamakmuran. Iki pamor sing digoleki para pedagang, para pandhita usaha, lan wong sing nyambut gawe golek berkah halal. Maringi lancar rejeki tanpa maksa, maringi pelanggan tanpa ngasorake, maringi berkah tanpa ngrebut hake wong liya. Condonge pamor iki ndadekake sing ngasta digoleki berkah dudu ngoyak. Tangguhe ya iku Mataram sepuh, kerajaan sing misuwur teges, wicaksana lan adiluhung. Keris tangguh Mataram kuat pawakane, halus pamore ananging landhep daya batine. Tuwah tangguh Mataram ya iku wibawa pemimpin, kejujuran sing ora bisa ditawar, lan rasa mbrewos ngilmu tanpa sok-sokan, wicaksana tanpa pamer. Para rawuh, Mekaten babaring pusaka keris kalika benda pamor dwiwarna tangguh Mataram sepuh. Pusaka kang ora mung dadi wesi tempa, ananging dadi titah kang ngemo jejak rasa, jejak sejarah lan jejak kasektening budaya Jawa. Mugi sing asta tansah pinaringan rahayu. Mugi pusaka iki dadi pepadang dudu pepalang. Dadi pengayom dudu pangrebut, dadi sedulur kang nuntun dudu bebendu sing nungkuli. Yen wonten ukara kula sing kurang trep, kula nyuwun pangaksama. Ananging yen wonten satitik pepadang tumiba ing ati panjenengan, iku dudu saka kula, ananging saka Gusti lan pangayomaning leluhur Jawi kang tansah maringi pituduh. Mugi rahayu tumrap panjenengan sedaya. Nuwun matur suwun.